akeh mutahi ndase kuwi ati-atine. Kuine bapake ki mlumpat-mumpat iki ndase wong akeh karo nggawa wedang Pak. Nek mutahi mesakake nek sing nonton kuine. Nyuwun pangapunten nggih para penonton kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Lah penontonnya akeh banget ndase kaya semut, Pak. Kuwi nganti ngene-ngene iki alon-alon ndek karo nggawa ngene iki. Iki iso lho aku medhun mayang sesuk dunek-unekke wong akeh. Iso mulang sinden ora, Pak? Ono wong delok dindas-daske. Awas Pak, nuwun sewu wedange mutahi mestakane. Oh, mestakane. Mestakane wong ndak. Mestakane mesti das-daske piye to, Pak? Mestakane. Ya tenan bocah. Wis ben wong kuwi wis canggih, Raden Wedang ki canggih ora bakal mutahi sapa-sapa. Masa ya, Pak? Kanggo ngene driji ngene iki iso